aku datang melamarmu. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingisir srengenge ana kene aku nunggu kowe. Ben ngono ae Mas, ben ngono ae. Ben ngono ae. Iya, Cak. Nggih, nyambut nyuwun pangapunten lho, Mbak dereng. Oh, dereng. Lah nggih to, ngene iki sinambi ngrantos kanca-kanca kersane kalih istirahat ngoten kok. Nggih, alhamdulillah pokoke dalu punika suasana rame. Nggih, rame. Ketok regeng nyatane nggih, mriko-mriko lenggahe nggih rapi-rapi. Dayoe kuwatah nggih. Nggih, najan to niku suasanane kala wau nggih Jawa. Ning alhamdulillah apa to kok iso Sik Jim. Ngesande Pak De. Pak De ini jek poso iki lho, Mas. nggih, anu sinambi ngrantos semaput nggih. Lah nggih, anu diteruske mesakne lah mengke selak kejelungup mriku. Janjane kowe nang dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu tak sogok nganti lingsir yo sogok versi campur sari. Putune kon rene kon ngejak mantuk. Alah. Wong jenenge golek hiburan ben panjang yuswa kok. Oh ya wis panjang. Lho, panjang piye ya sehat-sehat. Sehat-sehat, Mbah. Nah, lho ning ndi mau? Oh, teng mriko. Nggih. Adina minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak salah nih. Nyapa nangkat dagelan iki lucu. Ya ora to Mas, lha iki Pak iki ya paling ora. Lah karek blangkoni. Sik gua angger muni arene. Muni. Dina minggu sing tak tunggu isin. Dadak musiknya gak muni. Gak muni kadung loro. Wis tuwek isi. Gak. Ya ora to kok ya. Kuwi jenenge menghibur masyarakat. Matur nuwun nggih, Mbah. Nggih. Mbah sinten, Mbah?
Mbah Sawit. Alah mbok napal kula surat kabar teng putih-putih. Mbah Sawit. Iki sapa jeneng? Sawit cilikane STM karo aku kok. Mosok barenganmu to iki? Barenganku. Mbah Sawit, Mbah biyen asline Sawat. lho, ngamuk ya kait lahir ya sudah Sawit iki. Mbah Sawit. Pilut sing dalu, Mbah. Nggih, nggih, nggih. Nggih, maturun putune ajeng anu paring panglipur nggih, Pak nggih. Nggih, nggih. Nggih lenggah riyin. Mengke nek anu kula timbali nggih. Dina Minggu. Alah. Kok terus Kok malah mbok Wong tuwek ngidolanan. lah ngerti nyanyi kono maju. pancen wonge ra iso. Aja ngantek mbok nyanyeknone lho. Gak. Dina Minggu. Lah. Ya ta, lucu kene. Diomongnya Ya ora ya awake dhewe iki menghargai. menghargai. Sok mben iki ya awake dhewe nglakoni kaya Mbah Sawit ngene iki. Amin. Muga-muga awake diparingi sehat. Wong sing sehat ki sing pertama wong sing los kok, Mas. Nah, Enek musik yang melu joget, terus enek tayupan yang melu besok Besok. tayub, Heeh. enek pengajian ya budal pengajian, Nah. tahlil melu tahlil. Nah. Kados Bapak ingkang gadah damel menika kan seorang takmir masjid. Kuwi Mbah Lurah. Takmir. Lurah. Pak Lurah nggih, Pak nggih. Pak Lurah. Loh, takmir masjid gini iki. Lho kok nggih kabeh iki sebener sing ndi ya? Yes pokoke Pak Lurah ki ngrangkep takmir masjid ngono lho. Lah sing bos tebu sapa? Lho. Piye to kok malah bulet ae iki lho. Anu mumpung rong suwe jelasno sik lho nang kliru nggon. Sing mau to, Ya. WA-ne yo ngono, teng dalempun Pak Lurah, Pak Munadi ngono ae. Abantane Pak Minuda ki. Alah kualik. Lho jenenge takmir Munadi. Nati. Nah, Pak Munadi. Pak Lurah kok. Pak Lurah. Iki wis nek gak kleru wis 4 periode iki lho. Kuwi nek gak pilihan kok ya iso ngono kuwi. Nggih nggih. Wah, nggih pokoke bener Pak Sawat iki mau. Mas Sawit. Ya nggih. Nggih, niki sadenipun ngalor ngidul salam sik. Nggih. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nggih. Tumbas sawah sak omahe mugi-mugi Pak Lurah tambah rezekine. Amin. Tuku sawah terus disertifikat mugi-mugi Pak Lurah sehat walafiat. Ayo. Hah? Ayo. Apa? Parian mau. Ora duwe ya. Ya dinduwekno dadan cak ngono lho. Cek. Maksudnya kaya aku parian kaya mau lho. Tuku tanah. Alah apa duwe dhuwit? Gak. Jere mong kon parian. Lah aku wis tuku kok kowe tuku mbok nggo apa to? Nyewa tanah Nah. Nyewa tanah ki apik. sak omahe. Duh. Pak Lurah njaluk duwike. Alah kok kuwi ae. Lho kuwi Iki penting. mau wis diaturi wong awake dhewe teko plek. Yo, Terus apa ki sinomani yo langsung plek. sinomane cak kopine metu. Daharan metu. Lah daginge ngeri ya ta. Piye? Cilik-cilik ngono. Ora, wis tapi kan akeh Iya. kopine. Kopine piye? Seger ta? Wahid. Ya sabar lah kowe yo milih ngono kok ditakoni njaluk legi apa pahit. Pahit. Lah yo malah dikei pahit yo malah beneran to. Kita lali renek gulane. Iya, lah iki bos tebu mulane gulane ra patek diwenehi. Nggih, alhamdulillah dalu punika sewanteng dalipun Pak Munadi. Pak Munadi. Minangka menika acarane tasakuran ngantenan. Nggih. Pengantin ki diawan lagi bar didhawuhke ning kene Mas Komet. Sini sapa? Yo, iki lho putrane Pak Lurah iki lho. Gua kurang ngerti ya. Putranipun menika Mas Ahmad Abdul Gopur pikantuk Mbak Windy Tursyana Solikah. Kowe ngerti tegese nganten ki apa? Manten ki apa tegese apal kowe? Ya ngono kae to, Mas. Lho, iya ngono kae maksude diartekno siji-siji manten. Lah ngomong to. Lah lha iki ngomong aku. Manten. Manten terdiri dari huruf MANTEN. Nah, kuwi jenenge manten. Manten M. Muga-muga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Pinter Wi M. ya ampun. Manten. Heeh. A.
Ayo padha dedonga sedaya kemawon mugi-mugi temanten kekalih dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Amin. Kok meh padha ya. Koyoke padha ning asline beda. En Titenana mesti bar iki mesti padha mlebu kamar ya wis awake dhewe ndedonga wae muga-muga dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. koyoke kaya mirip-mirip ngono ya modele. Modele kaya mirip. Oh iya iya iya. T untumu Manteni T. T wis titenana ngono kok. A. Piye to? Bocah ora tau sekolah. Ora tau sekolah piye? Kok iso bar T ki yo E. Oh ya E. Enggal-enggalo gadah putra ya wis kabeh wae betul dedonga muga-muga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Lha ngono. Padha ketoke. En nulara karo sing liyane wis kabeh wae didongakno muga-muga dadi keluarga ingkang Sakinah mawaddah warahmah. Kok kuwi ae to, Ndek mang pisanan sakinah terus nganti saiki. Upama enek tip-tip ngene iki. Maksude iki ide-ide apa tip kanggo mantene kekalih. piye? Didung piye isane rumah tangga bahagia. Nah iki aku gak melu, Mas. Kok gak melu? Lha aku keluarga iki wis enek 7 tahun cengkrean terus kok. Lho cengkreani perkarane kan ya ana sebabe dalam rumah tangga. Ora ngono, nek aku iki geger dalam rumah tangga wis tak nggo hukum wajib. Lho, hukum wajib piye? Rumah tangga iki nek iso aja tukar padu. Aku rak wong umum. Lah kowe? Aku gak umum kok. Ya ora sedina niku kudu tukaran. Pokoke sedina kudu Tukaran, nek gak tukaran gak romantis, Mas. lho kok iso ora romantis karepmu piye to? Lho kudune romantis, bendang duwe anak. Ngono lho. Iki penting. Mergo Mas nganten kali Mbak nganten iki tak tuturi ya Mas Bobur kalian Mbak Windy. Mbak Windy. Muga-muga ndang gadah putra. Momongan minimal 3 dadi duwe anak. Lho, sesuai program pemerintah. Jenenge KB Mandiri kuwi ya anak ki loro. Loro ki program pemerintah. Lah iki programmu. Survei membuktikan anak sing paling apik kuwi 3 sebagai penguat dalam rumah tangga. Nah niki Mas Gopur jenengan mirengke niki dawuhe Yai Ustadz Komet iki lho. Apa ya umum kok ya? Ya umum. Kuwi nek tujuane, Mas. Tujuane anak ki 3 ki piye? Anak sing pertama dan kedua ki dipinterno sekolahno sing dhuwur. Sing pertama kuwi di sekolahna paling gak kuliah minimal. Kuliah. Ben iso dadi wong sukses. Dadi wong sukses, dadi wong bener. Iya. Sing anak kedua, Anak sing kedua ya di sekolahno sing sukses. ben dadi wong bener, wong sugih. Sing anak ketiga Kuwi digoblokne. lho piye to? Apa ya umum anak ketiga digoblokne? Lah iki ra ngerti trike. Trike iki sebabe kok sing anak nomor 3 digoblokne. Awake dhewe iki nyelot tuwa. Upame kados ngeten iki Pak Lurah, Bu Lurah. Bu Lurah. Nyelot tuwa awake dhewe iki nyelot sing jenenge lalen, pikun dan lain sebagainya. Ya wis Nek sebul. awake dhewe duwe anak 3 sing loro pinter, kaya Mas Gopur ki dadi pelayaran gak tau mulih. Oh iya. Nah, terus anak sing kedua misalnya dadi polisi ning Jakarta. Nah. Sing ketiga mbok pinterno sisan, umpama nang Surabaya dadi Iya. pegawai kejaksaan. Rak nang omah saya tuwek Pak Lurah ambek Bu Lurah toleh ora nek sing ngancani ya ta? Iya. Lah nek awake dhewe duwe anak 3, sing siji digoblokne ki mung fungsine kuwi kanggo nunggoni awake dhewe nek pas wis tuwek. Ngene lho. Sing siji loro kuwi dipinterno, sak wayah-wayah merantau apa melu bojone, kan jek enek sing nomor 3. Nomor 3 Sing digoblokno sing mau. digoblokne dadi ra dadi popo. Sik to, tunggalmu pira to, Met? 3. Lah kowe nomor pira? Nomor 3. Oh, layak. Pancen aku sing digoblokne, Mas. Lah iya layak kowe goblokne ya ora ngono jenenge anak ki aja mbang cindi mbang ciladan. Iya ya. Kabeh nek sijine dipinterno, sijine ya dipinterno kabeh. Kaya awan ki lho daleme niku Pak Lurah. Gudi lho, Met. Sing ngarep sokone delok sampean. Lho. Saka papat gede. Adoh to omahmu. Pancen Pak Lurah kok Lah iya. kalah karo sokoku. Sokomu pira lah ki papat lho ukurane sak mono-mono gedene. Ya mah kuwi rong mono mubeng saka tok. Sokomu pira nek Pak Lurah ki papat? Wongku 18. Lho, akeh men to 18 iki. Oh, berarti sang soko gede ngono. Enggak ya cilik-cilik. Lho kecilik-cilik temboke 18 ki piye ta? Pring kok, Mas. Wow. Dadi ndoyong ora tak sangga ngono. Ndoyong nek sangga. Tapi saiki alhamdulillah wis apik. wis Wis apik. ukir-ukiran. Ukiran kok jepor. Agak
Ukiran ganti? Ora rayap jadi langsung alami. Wah, alah, ngono kok sombong murah kaprah duwe gawe. Ya putrane dadi manten. Di manten. Iki nek biasane manten kene iki ya. Lagi arep temu wis numpak jaran. Manten lanang tumpakno jaran. Kowe dhewe tumpakno apa? Kol pickup. Kok kol pickup piye to? Umume iki ya jaran kuwi to. Yen ku ngusum Mas, jaran. Ku ngusum. Oh iya tak diriasi sing apik. Iya di kalembeni nganggo paling gak adate Surakarta nek daerah kene. Nganggo blangkon. Kowe dibiyen nganggo apa? Helm. Wah, kuwi SNI ora, Dik? SNI. Helm cakil apa helm biasa standar? Wah, ya padha karo nganten kuwi lho. Ya padha blangkonane kok iso nganten kok. Oh ya nganggo anu blangkon kuwi. Iya ya. Nganggo jarik, klambi ngono. Lah kowe dibiyen nganggo apa? Gak ya wis rukuh. Rukuh iku arep salat apa piye to? Ora ya umum. Ya umum ngono kuwi. Manten kok takon wis tuwek padha tuwek kok. Ditekakno dukun manten sing apik. Awan mau ya apik, nyatane dekorasine ya apik. Apik. Kowe dibiyen tekan dukun nganten ta? Gak, dukun apa? dukun bayi. Lho ki arep babaran apa piye kok ya padha ya dukun manten. Lah, iki mbok menawa kowe nditrik cara mono ki rumah tangga kuwi ya ta. Paling ora ya duwe apa blonjo apa-apa ya ngono biasane nek sedina niki kalong pira kanggo kaya bojoku wae lah. Kanggo Mbak Windy. Kanggo Mbak Windy. Heeh. Iso dadi wong wedok sing hemat. Dalam membina rumah tangga kuwi rak kepala rumah tangga sing lanang. Sing wedok ngatur perekonomian. Terus bojoku ki iso ngatur tanggoku wis dikandani kabeh. 5.000 iso kanggo sedina, Mas. Kowe aja lamis lho. 5.000 saiki entuk apa to? Lho. Wong jenenge hemat. Hemate 5.000 lho. 5.000 kanggo sedina. Lah kuwi entuk apa to? 5.000 kok iso nganti 5.000 ki 2.000. Iya. Iki dienggo tuku esuk energen. Energen. Kuwi 2.000. 2.000. Terus 3.000. Awan tukokno oki jelly drink penunda lapar. Iya 2.000. 4.000 berarti karek 1.000. 1.000. Lah 1.000 kuwi entuk apa? Engko bar magrib tuku Promax. Wo, nggo tambah senep kuwi. Irit. Irit apa? Lah nyatane ya tenan kuwi. Tanggaku Mbak saiki berarti sukses sugih. bongko. Wah. Ya tak kira ya bengi iki si saringi kanca-kanca saking alam gitu. Saking pundi Mas niki Mas? Saking griya nggih. Kula nggih sami. Mboten bacutan ya nggih. Ora to iki. Sik. Iya anggotane ganteng-ganteng ya Mas ya? Cek nom-nom. Nom piye to? Ya nom kabeh. Ganteng-ganteng. Iki tok sing elek. Kuwale iki sing paling nom dhewe ya iki. Oh Mas niki. Heeh. Pimpinane. Mulane dicawisi lho. Walah sinden-sindene ya papat. Aja kalah karo MC ne. Kok aja gelem kalah? Ya siarno niki lho diwaca sik. Bersama apa kae? Anu almarhumah. Ngapur eta. Lah jenenge digandeng-gandeng mripate kene rapat tak cedhok. Alin dia musik. Ha iya. Kowe iso nyiarno kaya ngono kuwi? Alah lewat ngono. Karo Mase kuwi. Lah. Mosok kaya ngene iki kowe iso. Alah. Campur. Ngemse campur. Allah. Wis campur sari lho. Upama ora lah. Ya terus lho kok iso. Takon. Lah iya, iso kaya kuwi mau. Iso. Jajal. Oke. Baik saudaraku. Malam yang sangat luar biasa tentunya. Hadir di kawasan Sumengkoco. Teng dalemipun Bapak Kepala Desa Bapak Munadi tentunya. Aja kakean guyu to malah kaya gendeng kok. MC kudu ngono Mas. Ya saiki ae ora usah akeh-akeh ngono kuwi. Oke. Baik saudaraku semuanya. Berada di tengah-tengah Anda semuanya tentunya bersama musik dari Sragen tentunya. Dari kon Siti dawan kaken Siti yo kesidiken sedengan lho sedengan. Baik supaya malam hari ini benar-benar bergoyang, benar-benar berdendang. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Tengah,
Alah senenge. Seneng jengkolmu kene iki nesu kok. Walah nesu. Ya nesu ya paling ora ya umume MC iki piye ngono lho. Di MC ini sing penak. Yuk kita panggilkan bersama Alindia Musik tentunya. Hadir untuk Anda semuanya 4 ekor titik itu. 4 orang artis yang sangat cantik jelita. Kita panggilkan satu persatu. Sing kene sik. Ada siapa dia? Minta kendang madu getak tuh, entah tuh, getak tuh, entah ketipu. Supaya kita lain daripada yang lain. Oke. Yo. Kalau Mbah Sawit. Lho, Mbah Sawit ning kono kok mbok salah nih. Oh, keliru toh. Ayo sing kene sik ya. Ya. Sing kene sik. Sapa jenenge? Mas, kendangnya Mas. Yuk. Tak kone ngake ngene. Jono. Ada mic enggak? Mic. Oh, enggak ada. Saya apa Mas? Ada no. Ini lah. Yuk Mas, kendangnya. Permisi ya Mbak ya, supaya lebih kenal semuanya. Duduk aja. Duduk. Gak berdiri toh? Eka. Renita. Oh iya. Kok Lika? Geser. Kalau yang ini siapa namanya? Nama saya Vino Margarita. Oh, asal dari mana? Asal dari Jakarta. Oh, Jakarta. Dari Jakarta. Kalau gitu geser selanjutnya. Ayo deh. Jenenge Sokrat. Sokrat bedelmu. Kowe iki nek takon yo ora cetha kok. Takon sing Jajal to sing guri dhewe tanpa musik jajal. Sing guri dhewe iki lho Mang. Iki mau lho. Takoni sing genah. Kalau kamu ini siapa namanya? Loh. Kok cetha saiki? Ayo balik musik. Kupingnya sapa sing kleru Kuping berat. Kalau yang ini siapa Musiknya namanya? Romuni, musiknya beda. Biar mengintili. Ayo. Kalau yang ini siapa namanya? Yang ini Tantri Safira. Rumahnya mana? Oke, terima kasih Balene. Oke, langsung satu persatu. Iki piye to? Sing telu iki jek siji. Iki ngeterno. Ngeterno dengkulmu. Wah seragame padha nganggo ungune, yo nganggo sayangan ngono kok sok. Sampean kira nyanyi to, Pak? Ya melok iki Tak kira buah. buah dengkulmu. Iki yo rombongan. Boten ngertos ya. Kuwi ya tak omongi ya. Paling ora ki wedok papat ki upama kono yo nganggo macak kabeh. Wong kono yo padha mripat yo nganggo softtek ya to. Softland. Sing melip-melip mripat kuwi apa ta jenenge? Softland. Nah yo kuwi padha berarti yo nyanyi ngono. Iki awake dhewe ra semayan kok ya kembar ungu ya. Ungu. Berarti iki wah, Gak sengaja dek. yang Mas musik. Ayo. La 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 la. Dan kamu siapa namanya? Dek. Ami kula Hesti, Pak. Ya ampun. Aku wis ngomong to. Iki ra nyanyi. Mbak. Kaya iki mau lho, Mbak. Lah kok tekan delucur. Lah kok nami kula Hesti, Pak, jere. Padha, Mbak. Anu keluane napa? Badhe suntik napa? Gregeten aku. Lho ya balene. Kancane telu nyanyi ndek nami kula Hesti, Pak. Ya mbok ya kaya kancane to, Mbak, ben ketok nyeni Lah iya. Ayo, musik wes. Nyanyi yo. Kaya kanca-kancane. Ayo, Mbak, tak takoki. Senengmu sapa, Dik? Nami kula Hesti. Anake pira, Dik? Tak tambahi
apa piye? Ya kok tak tambahi piye lho. Kan lagi siji lho. Ya lagi anakmu minimal telung kok sijine mbok goblokne ya emah to kono kok iso. Sing kene mau sapa Supandri? Esti. Oh Esti ya? Nggih. Rumahnya mana? Rumah saya asli Sragen. Ya wis. Walah ngono tok to. Ya arep takon apa neh to. Lah bae sapa sih iki? Ya paling ora ki awake dhewe sesuai dengan karakter kita. Kowe nggawa aku nggawa. Iya lho. Aku Pilih. tetep paling ora ki golek lho ngene iki. Pilihno aku. Aku wis percaya karo. Oke, tapi nek kecer. HP apa kaca kok HP. Tolong Mbak Sumani berdiri. Siapa mang? Esti. Mbak Esti, Mbak Esti. Heeh. Nah nika jenengan dipilih kali Cak Gomet. Kula kali jenengan mawon. Mah aku ora selera karo ngene-ngene iki wis gak selera. Wah, ya murai kok kerupuk kok. Lho, renyah. Wah, sumpih aku nek ngene-ngene iki alah wis bolak-balik. Aku paling ora yo tukang ngadang. Seleramu kok sok. Lho jenenge selera kok. Anu seradi mriko, Mbak. Nah, dadi mriki teng tengah dipun gaduh tiyang kalih nggih. Lho, ki rumahmu apa lontong apa piye? Lho, ya ngene iki wong wedok ya ngene iki. Iso ngrayu apa ora? Jare gak selera. Lho, upama. Mbok kowe mek dhewe ngono malah. Ya mek dhewe ngono. Kaya iki wis pekku. Ya. Entarane Dek engko ketularan lho. Alah, Kene asline ngempet lho karo aku. Lah iya, kok iso. Karo aku yo gilo. Ya jelas modele. Kuwi lho. Iki. Yo. Aku paling ora ya karo sing lah itu ukurannya sakmene gak mampu aku. Ku bathuk wis dikek ukuran sak pirang dim to iki. Gak apa-apa budal. Ora apa-apa piye kene cilik. Tlateni lho, tlateni kok ya. Oke, sing anu, sing kene. Gubuk Asmara. Siap. Langsung dikasih gubuk Asmara pertama ngenekan lho. Urung. Aku seneng anak request ngono. Wah, dianggap kene susah. Seneng kok. Ngene iki paling ora dipasang. Ijol ye. Ijol tak. Kita tambahi 150. Mama. Piye saiki aku nang omah yo ngene. Aku tahu duwe ngene iki to. Iya. Angger esuk iki kabilasine blobor. Enggak. Kok ngono? Iki ngene Dik ya. Sakmene iki jelas aku niteni. Kenapa? Iki rek pacaran ngono ngentut mesti diempet tok. Mesti yo gur piyambri sing lanang gak krungu. Ya jenenge wong wedok tenanan yo ngene iki. Tapi beda karo kene. Upama kene. Kene wis walah kira-kira miring yo. Mas konti to Mas ya? Wis jenenge los bolak-balik pret. Lho gimo. Ora apa-apa. Upama ya Dik ya. Seliramu sekar. Aku kumbang Damsari ya. Upomo. Kok malah dadi Damsari. Gubuk Asmara. Oke. Ayo Dek. Gluduk Asmara. Molas ngempu-ngempu. Ya aja ngono aja mbok. Matur nuwun Bapak. Nah, gubuk Asmaranipun langsung sakniki nggih. Nah, siap. Sok ditanggap. Ya, Pak. Sok ditanggap. Sok. Sampeyan ya Allah, kowe gelem cara ngono. Enggak. Arep ditanggap pake lho. Yo gelem to. Ngono iki. Wong kira-kira yo awang ngameng-ngameng mego kono kok. Mbak, wonten pamuritan saking Pak ini lho. Nggih, Pak Komet. Pun kok Pak to? Lah pripun? Ayah. Lah alah. Modele kaya intro stop ngono kok. Ayah. Lek Sampun tiba. Play bakal. Iki terus kono apa? Ning kono apa? Kowe nggo sawang-sawangane aku wis puas kok. Lah iya. Pokoke niki sing nembang. Iya. Niki mengke kersane mboten usah nembang. Lah terus bagian. Yes pokoke ngadeg ngono karo ambekan. Iya iya. Wis sampe. Wah anu niki sampun dipun DP. DP molas. nggih. DP. Ora tambah siarno. Engko ki kira-kira ya rene neh. Lah ki kok ditambahi 5.000. Lah nggih. Nggo Mbak, teng mriki Mbak. Kalau cekat. Mbak Don iki mantene. Oke. Mas Gopur kali Mbak Windy. Monggo tumindak teng panggungan sekedhap. Persiapan manten kekalih soalnya niki acarane ngoten. Sare, gugah. Lho nganten ki ra mungkin yamine turu. Oh, lenggah nggih, matur nuwun. Mungkin Mbak Don niki. Enggak. Gubuk Asmara. Heeh. Anjalo.
Nggih, Pak dilajeng Asmara lho. Terus jenengan ajeng nembang. Nggih. Lho. Catatan sajroning ati. Saya merhati aku kowe dadi garpu kalenen ning kubur asmara Gubuk asmara sampun katuran. Nggih, anu lenggah riyen iki nggih Pak Komen cah sampun nggih. kula Yo mboten nek siniki kula lenggahke. Sementara jenengan pokoke Teng mriki sak umate. seh pondhi loro ayan apa piye kok. Ya sak ngiler-ngilere lah niki ya. Niki mengke kasuwun temanen kali Mas Gofur. Mas Gopur kalian Mbak Windy. Kasuwun derek minggah wonten mriki. Nggih. Soale menika badhe wonten ritual saking Mas Komet. Uga Gak sido. maksudnya iki fungsine iki ya ben diwali jenenge duwe gawe iki ya. Nah, Apa niki ben ngerti ben para- ngerti niki lho mantene. Iki mantene iki mantuku. Nah, iki mantune Pak Lurah ya iki. Lah, Dadi ngono paham lho. pargane Nggih, nggih monggo ngoten nggih. katur dumateng teman-teman kekalih Mbak Windy kalian Mas Gofur. Katur jumeneng saking paling ganteng uju wonten ing pepanggungan. Protok otok-otok. Iya iya. Sumastro jaran Aneka. Mas Gofur nggih kalian Mbak Windy. Enten apa? Lho. Piye kok kowe iki? Wong Wong sampean ki ngundang. Ya ta, Mas Gopur ki lenggah mriko kalih Mbak Windy. Nggih. Ya diaturi rene. Lah kok teko kene mek apa iki diengkulmu apa piye? berarti sampean ngerti. Ya paham lho. Ya takoke kuno kok. Lho, piye to ya sampean sing takon? Aku Niki nek kumro. miturut nganten iki kualik. Kualik piye? Kualik, masih sebelah mriki mengke mbake sebelah mriko. Oh. Nggih, Mbak. Nah. Iki, Mbak. Nganten ya seragame padha. Kaya aku jaman nganten di biyen ya ngene iki. Iya. Nek Mas Gopur bathik, Bathik. mbake ya bathik. Aku biyen padha. Apa? Aku ya ngene iki dhuwur ya anu putih ngisor abang. Bojoku ya putih abang. Kok kok gendera, Mas? Lho, kuwi anu sisa di SD kae kok kanggo ngantenan. Jenengan tangkleti riyen soalnya sing diarep-arepi jenengan Mas Komet. Oh, nggih. Heeh. Mbak Windy nggih. Saking pundi, Pak? Pundi niku? Heeh. Oh, Kuping lah mulai. niki badhe nikah niki berarti mungkin rencana teng griyang iki napa? Mriko? Dereng ngertos, kudune ngertos. Nek nang rene omah kono dol, lah nek nang kono makene dol. Ya ampun. Hah? Kowe iki marahi sing ora genah to. Langsung cak-cek ngono. Ya cak-cek ning ya ora ngono carane. Kok Iya. terus ning kene engko kono didol Aku digoreng. wis ya. ngomong to, aku gak petek bam kuel. Lah rak ya ngono. Niki Mas Gopur Gopur. niki soalnya niki termasuk apa nyambute Nggih. nika dadi pelayaran. Wah, kowe padha karo tanggaku kae Nek tanggamu kae dadi apa? penerbang. Wah hebat dadi pilot. Gak tau Pilot ngene. Gak tau nomah Lho gak tau ning omah piye to? tanggapan terus Lho penerbang iki paling ora ya pilot apa pramugari. penerbang. Oh, alah nabuh terbang ngono kok Iya. ya. Tak kira penerbang tenan. Anu wilujeng dalu nika Mas Gopur. Nggih, dalu. Jan ketok puantes. Judune ya ayu padha. Mas nggih. Gantenge ra kabrah. Pun iki pun pilihane piyambak nggih, Mas nggih. Nggih, pikir-pikir lho Mas nggih. Lho, Hah?
Iso pikir-pikir tak selentik lambemu lho. Aku ya sok dadi dagelan, sok dadi setan ngono. Kadang-kadang nek nganten tak teknorne tak tawani penyanyi mbake ngono. Nganten kok paling ora dituturi sing apik biar dadi keluarga sing ayem tentrem tuturono. Lah kok mbok tawani penyanyi ora usah dituturi nek jenenge nganten wis tetep romantis Mas. Lah nggih pun leres niku pilihane jenengan nggih Mas nggih. Nggih alhamdulillah. Berarti pengene didongakno muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Ben awet ngantek sumben jenenge apa to Met iki jenenge? Nganti sumben iki jenenge apa? Sampai kaken-kakenan nenen. Nenen piye to iki? Kaken-kakenan ninen-ninen kok nenen-nenen. Iki kok tapi tetep butuh nenen. Nggih. Pun remen saestu niki pun pilihane jenengan. Pengene jengben pengene angen-angen niku lho nggih. Gadah putra pinten? Pengene jenengan nggih sik mbake mbok menawa masih ketoke menengan isinan isin pinten mbak jenengan besi mbak pira Met? rolas aku gak masalah rolas angkreme lah kuwi kok angkreme piye saiki ora umum to paling ora sing umum iki pira ora ngono pinten mbak kalih mawon kalih di masih nggih kalih manut pokoke masih kene kalih berarti 22 ya ta kono loro jejerno loro nggih heeh setiap pertemuan pasti kalau jenenge cah nom kaya aku biyen iya kuwi enek lagu romantis kanggo bojoku upama aku dadi wedok heeh sampean dadi lanange paling ora lagu wong wedok mbek wong lanang ki menyamakan padha apa kuwi iya paling ora ya upama mbake ya Mas iki upamane mulih mergawe terus nyanyi bila memandang bulan tentu malam hari lupakan kewajiban berdosakan nanti sayang ben sing lanang kuwi atine ayem seneng sing lanang terus jawab nyanyi upama kuwi dadi lanange iya nyanyi piye dok trino gentrino gosariri riwal jenang katel-tel atolan nawan-nawan delok nganten-ten iki lho nyanyi apa ora nyambung blas lambat tak ana cover lho paling ora lagu-lagune sapa ngono lho oh alah lagu romantis lho paling ora iki di dalam keluarga kan lagune reno-reno Mas Kumet iya lagu percintaan kuwi iso ngkei contoh lagu percintaan sing kaya apa Mas ben paham ngono lho lagu percintaan iso lho percintaan contone hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga, hai begitulah kata para pujangga. Sing guri alok ngene. Iya, Pak. Bocah modele kaya padasan suarane apik ngene. Tapi kan lantur. Iya. Upama percintaan. Upama Mas lagu Gofur kali Mbak Winti. Upamane lagu iki tentang apa nek ngarani pitutur. Oh, nasihat. Nasihat. Ya Romario Irama. Ya enek Romario. Contone Yudi Judi nah rak ngono menjanjikan kemenangan judi mengek-ngekkan merebut saut mengek menjanjikan kekayaan bohong nah kalaupun kau menang itu awal dari kekalahan itu penasihat. Oke upamane iki apa jenenge rumah tangga ya to di lagu dalam rumah tangga nek mobil ibaratnya kendaraan enek to kendaraan enek lho iki jajal lagune sing becak tak kandhane kuwi mentok becak mentok anda ya pokoknya mentoke numpak becak Mas kowe tumon mentok numpak becak lagune napa Mas romantis jenengan enten apa banci oh pinter nyanyi oh mboten sakit lah iki permintaan mawon mungkin kersane mbak sing nyanyi lah sampean ki lho kon nyanyi sampean dirawuhke ngene iki mergo suaramu sing apik nggih Mas Gopur nggih biasane suwunane jenengan lagu napa Mas cinta tak terpisahkan iso ya hafal aku hafal kayak lagu liyane sing jelas mesti Mas seneng dangdut apa kuwi lagune tapi ojo le joget lho iya ora oleh joget wong dangdut dijoget ojo le joget lagune apa karek aku yo celuk penyanyi sih apa yo umum lagu kok karek aku celuk penyanyi sing kira-kira gak hafal Mas
Ayo Jum. Ki jenenge sapa Jumirah apa? Ngawur Intan. Intan. Oleh. Ngene pure Dik, Dik. Oleh ya. Oleh. Lagune dangdut ya. Nggih. Mbak, satunya ini masih sebelah mriki, mengke mbake sebelah mriko. Oh. Nggih, Mbak. Iki, Mbak. Nganteni ya seragame padha. Kaya aku jaman nganten di biyen ya ngene iki. Iya. Nek Mas Gopur batik, mbake ya batik. Aku biyen padha. Apa? Aku ya ngene iki dhuwur ya anu putih ngisor abang. Bojoku ya putih abang. Kok kok gendera, Mas? Lho, kuwi anu sisa di SD kae kok kanggo ngantenan. Jenengan tangkleti riyen soalnya sing diarep-arepi jenengan Mas Komet. Oh nggih. Heeh. Mbak Windy nggih. Saking pundi, Pak? Pundi niku? Oh, lan iki bakda nikah niki berarti mungkin rencana teng griyang iki napa? Mriko? Dereng ngertos, kudune ngertos. Nek nang grene omah kono dol, lah nang kono omah kene dol. Ya ampun. Kowe iki marahi sing ora genah to iki. Langsung cak-cek ngono. Ya cak-cek ning ya ora ngono carane. Kok terus ning kene engko kono didol digoreng. Aku wis ngomong to, aku gak patek bangkuel. Lah rak ya ngono. Niki Mas Gopur niki soalnya niki termasuk apa nyambute nggih nika dadi pelayaran. Wah, padha karo tanggaku kae. Nek tanggamu kae dadi apa? Penerbang. Wah, hebat dadi pilot. Gak tau pilot ngene. Gak tau omah. Lho, gak tau ning omah piye to? Tanggapan terus. Lho, penerbang paling ora ya pilot apa pramugari? Penerbang. Walah nabuh terbang ngono ya. Tak kira penerbang tenan. Anu wilujeng dalu nika Mas Gopur. Nggih, dalu. Heeh, jan ketok puantes. Judune ya ayu padha. Mas nggih. Gantenge ra kabrah. Pun niki pun pilihane piyambak nggih, Mas nggih. Nggih, pikir-pikir lho Mas nggih. Lho. Wis pikir-pikir tak selentik lambemu lho. Aku ya sok dadi dagelan, sok dadi setan ngono. Kadang-kadang nek nganten tak teknorne tak tawani penyanyi bake ngono. Nganten kok paling ora dituturi sing apik biar dadi keluarga sing ayem tentrem tuturono. Lah kok mbok tawani penyanyi ora usah dituturi nek jeneng nganten wis tetep romantis, Mas. Lah nggih, pun leres niku pilihane jenengan nggih Mas nggih. Nggih alhamdulillah. Berarti pengene didongakno muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Ben awet ngantek sumben jenenge apa to Met iki jenenge? Nganti sumben iki jenenge apa? Sampai kaken-kaken nenen piye to iki? Kaken-kaken ninen-ninen kok nenen-nenen. Iki kok tapi tetep butuh nenen. Nggih, pun remen saestu niki pun pilihane jenengan. Pengene jengben pengene angen-angen niku lho nggih. Gadah putra pinten? Pengene jenengan. Nggih. Sik mbake mbok menawa Mas ketoke menengan isinan. Isin. Pinten Mbak jenengan besi, Mbak? Pira, Met? 12. Aku Rolas. gak masalah rolas. Angkreme lah kuwi. Kok angkreme piye? Saiki ora umum to. Paling ora sing umum iki pira ora ngono. Pinten, Mbak? Kalih mawon. Kalih di. Mas nggih. Kalih. Manut pokoknya Mas. Kene kalih. Berarti 22 ya ta. Kono loro jejerno loro. Nggih. Setiap pertemuan pasti kalau jenenge cah nom kaya aku biyen. Iya. Kuwi enek lagu romantis kanggo bojoku. Iya ta. Upama aku dadi wedok. Heeh. Sampean dadi lanange. Paling ora lagu wong wedok mbek wong lanang ki menyamakan padha. Apa kuwi? Iya paling ora ya upama mbake ya. Mas iki upamane mulih mergawe. Terus nyanyi. Bila memandang bulan tentu malam hari. Lupakan kewajiban berdosakan nanti. Oh sayang. Ben sing lanang kuwi atine ayem seneng. Sing lanang terus jawab nyanyi. Upama kuwi dadi lanange. Iya. Nyanyi piye? Doktrino gentrino gosariri riwal wal jenang katel-tel atolan nawan-nawan delok nganten-ten. Iki lho nyanyi apa? Ora nyambung blas. Lah mbak tak kena cover lho. Paling ora lagu-lagune sapa ngono lho. Oh alah lagu romantis. Romantis lho. Paling ora iki di dalam keluarga kan lagune reno-reno Mas Komet. Iya. Lagu percintaan kuwi iso kei contoh lagu percintaan sing kaya apa iki Mas ben paham ngono lho. Lagu percintaan iso? Iso. Percintaan contone. Contohnya hidup tanpa cinta
bagai taman tak berbunga, hai begitulah kata para pujangga. Sing guri alok ini. Iya, Pak. Bocah modele kaya padasan suarane apik ini. Tapi kan lantur. Iya. Upama percintaan. Upama Mas lagu Gofur kali Mbak Windy. Upamane lagu iki tentang apa nek ngarani pitutur. Oh, nasihat. Nasihat. Ya Romari Irama. Ya enek Roma. Enek. Contone Yudi. Judi. Judi. Nah, rak ngono. Menjanjikan kemenangan judi. Mengek-ngekkan. Mana butuh saut ngek. Menjanjikan kekayaan bohong. Nah, kok bohong. Kalaupun kau menang, itu awal dari kekalahan. Itu penasihat. Oke. Upamane iki jenenge rumah tangga ya toh. Di lagu dalam rumah tangga nek mobil ibaratnya kendaraan. Enak tuh. Kendaraan enek. Lho iki jajal lagune sing Becak tak kandhane. Kuwi mentok. Becak. Mentok. Anda. Ya pokoknya mentoknya numpak becak Mas. Kowe tumon mentok numpak becak. Lagune napa Mas romantis jenengan? Enten. Napa banci. Oh, pinter nyanyi. Oh, mboten saged. Lah iki permintaan mawon. Mungkin kersane Mbak sing nyanyi. Lah sampean ki lho kon nyanyi. Ngapa to? Sampean dirawuhke ngene iki mergo suaramu sing apik. Ki Mas Gopur nggih. Heeh, biasane suwunane jenengan lagu napa Mas? Cinta tak terpisahkan. Waduh. Iso ya? Kapal aku. Hafal. Kayak lagu liyane sing jelas mesti Mas seneng. Dangdut. Apa kuwi lagune? Tapi ojo le joget lho. Iya. Yo ora oleh joget wong dangdut joget. Iya. Ojo le joget. Lagune apa? Karek aku. Yo, Celuk penyanyine sih. apa yo umum lagu kok karek aku. Celuk penyanyine sing kira-kira gak apal, Mas. Ayo Jum. Ki jenenge sapa Jumirah apa sapa? Ngawur Intan. Intan. Oleh. Ngone pure Dik. Oleh ya. Oleh. Lagune dangdut ya. Oke. Mbak, satunya ini ya. Maka nika diladeni jenengan nyelak kalih Mas manten Mas Kijing Gopur. miring, Mas. Kijing miring Dangdut kijing miring iki piye? Tapi karena pandang Mas. Iki kok kijing miring. Kijing miring kuwi tayupan kok dadak. Beberapa versi kok bar iki Gonggomino barang. Ngono lho. Ini lagi ngerti iki kok. Adik namanya siapa saya? Vita ya, Mas. Kowe kok anggere dadi sengkune tak tonyo misan lho kowe. Mas iki lho penyanyi aku ngono. Mbak Windy, sabar nggih. Mas iki kadung madhep mantep kalih Mbak. Mantep kita kan. Iya. Wendrotos milih tak kene. Kenapa? Gusti Allah itu tidak pernah menuntut laki-laki untuk setia Pak Mang. Sing penting tanggung jawab. Nek setia ora ditun, Surat itu. lames lambemu. Imu lho apa? Ada sebuah lagu Kijing miring ya? Kok kijing miring bersama Dek Vika. Vita. Yuk. 1, 2, 3 play. Depo itu plek. Sebuah lagu untuk Mas Gopur dan juga Mbak Windy tentunya. Cedrak. Oh, alah. Tak ingetno iki lho. Mas Gopur mbek Mbak Windy ben pengen. Ya rada maju. Hatiku
Aku datang melamarmu, kan ku jadikan permaisuri. Oh kasihku, oh sayangku. Asik Mas terima kasih, Bu Sri terima kasih. Sucinya cintaku meluluhkan hatiku, sucinya meluluhkan hatiku. Jadikan permaisuri, oh kasihku, oh sayangku. Terima kasih. Lah terus niki tiket napa? Anu ya request tok to sing nangkep bebas. Oh nggih to. Nggih. Lah ya kok goblok men Mas iki. Ya Allah aku lagi iki lho tanggapan goblok. Lah iya. Lah iya kandhane kok. Lah nggih goblok sampean iki. Sampean lho. Aku bareng. Sampean joget apa Mas? Oh mboten. Mas nganten Mbak nganten mboten kersa joget. Oh nggih, matur nuwun nggih Mas nggih. Mbak monggo. Mas Gopur. Nggih.
Mas Gofur kali Mbak Windy matur nuwun mugi-mugi donganipun awet langgeng enggal-enggal gadah putra. Amin. Nggih niki kursine sampun. Oke, menika kalau wau sampun diaturke Mbak Vita sampun terus iki mau sing nyanyi Mbak Vita kok nggih. Terus diurut sing mriki sebelah mriki wonten Khotijah. Sapa ki mau jenenge aku lali kok. Ayo rasa nesu to engko nek nesu mah tak warna wong-wong kae malah. Tinggo bancak iki. Ayo dicak-dicak lho. Siapa Mas? Sumarti. Aduh. Jenenge jere yo sak genahe ngono. Oh iya wis. Menangkrap. Yuk langsung dikasih Cinta Tak Terpisahkan duet bersama anu Mas No nggih. No sapa? Ya sampe nak No to. Jan ngono kok no. Kuwi padha karo kaur kene. Lah nggih, Pak Kaur sinten namine? Mas Kulup. Oh iya. Kulup, Pak Kulup. Nggih, Mas Yon. Ha iki diaturke setunggal lagu campur sari ya. Heeh, lagune ya, Sa. Cinta Tak Terpisahkan. Iki sidane gulu pedhot apa cinta tak terpisahkan? Permintaane. Oh, permintaan nggih. Nggih, Pak, nggih. Santen. Nah, nggih. Mengke badhe diaturaken kalian Kang Mas Komet, kalian Mbak E ngoten. Aku apa kowe? Kowe. Oh iya, kowe. Ya, ayo, Cak. Terima kasih, Bos. spesial perbedaan wonten ada cinta tak terpisahkan bersama Alifia Musik. Gandolan ning ati tegane nyulayani janjiku sehidup semati amung ana ing lati rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi kudino gandolan ning ati tegane nyulayani.
Pak D. Lho, Kong. Iki wis pone. Iya, iya. Oke, anu. Karek ketua panitiane iki. Lah iya. Karek kono. Oke. Lah engko nangkap dhewe ya kenek lho ya. Lho, sesuk ini terus pindah rono. Lah iya metu sak rono. Lah iya. Langsung diurut iki ya? Urutno. Lu kaya pijet ya diurut ya. Lho ketua panitiane njaluk ngono kok ya. Iki mau kono wis berarti gentenan sing kene. Iki apa nek diding-didingan iki? Pokoke sing kesadaran lah sing dereng nyanyi ngoten lho. Nah, ini sopo? Sing kene iki khusus campur sari, sing kene iki dangdut, terus sing rene iki pop rock enek kabeh komplit. Kene dhewe religi, lanang lho maksudku. Oh, tukang syuting to kuwi? Tukang syuting bareng Katut. Iku tak kira vokal kadro. Pun jenengan aturi napa monggo, Pun? Oh, nah iki lho ngaturi apa no? Ngaturi kok ngaturi. Ngatur. Ora iso dadi siji kalau wau pamundutan. Nggih, sing ngajeng. Napa badhe duet, Pak? Mas e? Gak. Mboten kersa joget. Ah, kok joget duet? Mboten, berarti nyanyi dhewe, Dik. Sampai nyanyi, tak sanggup ben iso udut ya. Lah niku lagune duet iki, Pak De. Ya mbuh, pokoknya sampean kudu iso. Ya mboten saged. Padha dibayar. Nek ra iso yo engko kon marah iki to, ya. Nggih. Ayo, Pak De. Kalau delok, Dik, Aku apa? ora iso dadi Ora iso siji. dadi siji. Ora iso dadi siji adu dipaksa. Lho ora dipaksa iki iso Pokoknya apa kudu ora? dadi siji Ya pokoknya. ya. Duet dhewe kaya karo ngono, kaya. Iya. Ya. Kaya karo kowe ngono lho. Oh. Ndang lho, kene jejer. Ora cak. Heeh, piye to ki? Musik. Lho. Lah iki arep apa? Ya maca. Nggih, monggo. Mas. Kowe iki kondang nyanyi kok malah. Ayo kau. Yo. Aidra.